Oke teman-teman, ini saya bersama Mas Jono, perangkat desa Jilatan Alur. Ini cari titik GPS ini kayaknya nih. Iya Mas Jono. Ya, betul, Pak. Nah, mencari titik GPS untuk menentukan batas-batas ini loh, lahan yang didoser, yang dibuka atau dirapikan oleh Mas Har itu loh. Nah, biar tidak tumpang tindih dengan lahannya teman sebelah. Nah, ini bersama Mas Pur. Ini sama-sama perangkat desa. Nah, cari GPS. Nah, ini Pak Surni jagongan dengan Pak Guru ini. Nah, ini lebih baik ruwet duluan daripada ruwet belakangan kan ngoten gitu, Pak. Dijelaskan dulu. Nah, niki Pak Guru. Niki lho Pak Guru nih. Wah, jan. Pak sinten jenengan niki kok kula lali to? Pak Karsono. Pak Karsono. Nah, iki karo Pak. Karo Pak Sur. Nggih, anu mawon, Pak. Damel. Damel uji coba mawon niki. Piye to nandur sawit ki ngono kuwi lho. Arep melu-melu Pak Guru kuwi lho. Pas-pas. Ah, ngoten. Dapur mengki tumbas mboten tepi-tepi. Lah niku lak njenengan jenengan rak njen sawitan niko to? Nggih. Nah niko terus mriku mriko. Lah ning dugi mriki ya kabare wae nggih. Nggih paling mboten nggih mulane niki kan di titik iki mengki nggih. Oh nggih. Teng pundi? Oh nggih. Pun ngerti batese. Nggih. Nggih njen jenengan pokoke titik njen sawit mriko ditarik mriki 100 meter. Wah, ketemune teng pundi wonten ta Pak Guru? Wah. Mungkin nek jenengan tidak Banjar Baru ampun lali anu pinarak nggih kula. Oh, nggih. Wah, jenengan niku. Oh, komplek pundi sampeyan? Komplek Mustika Indah. Ah, nggih, cedak mawon. Niku anu Pak. Bagian jamli YouTube. Wah. Jenengan niki mengke ning mawon. Niki mengke mlebu mlebu ten Infotran. Mang buka Infotran mengke dalu. Wah, nggih. Niki Pak Guru ki juragan sawit juga ternyata. Wow. Belajar juga tuh Pak. Wow. Belajar. Sing pun tanam pinten hektar Pak? Gini selangkungan ten lah. Selangkungan gih. Sing pun napa panen pinten hektar? Gini ku. Semuanya gih. Yeah. Oh. Cuma sing alit-alit gini ki nusul niki dereng ketinggalan. Jenengan niku napa riyen derek tren napa pripun? Mboten Pak, merantau. Merantau asale pundi jawane? Asale kula Cilacap. Nah, Jawa Tengah. Ngapak no? Ngapak asli. Wah, pun pinten tahun teng mriki jenengan? 633 tahun. Wah, alhamdulillah. Putune pinten punan? Satunggil. Wah, nggih. Nah, ini teman-teman. Ini Pak Guru ini. Pak sinten mau Pak? Pak Karsono. Pak Karsono dari Cilacap, teman-teman, merantau di Kalimantan sudah 32 tahun. Nanam sawit sudah pinten sing buahmu? 25 hektar. 25 hektar. Lah, intinya hari ini Pak Karsono ini, Pak Karsono halo. Kita ini kan genahke batas-batas wilayah. Nah, supaya Mas Har yang nopo ya sing nyambut gawe ke ora ragu-ragu. Nah, soale terus terang Pak. Nah, ini para sahabat Infotran. Iya. Nah, para sahabat Infotran, ini loh tanah yang mau ditanami sawit uji coba ini pensiunan Delala Yopes. Nah, ini beliau ini yang punya apa tanah-tanah di perbatasan ini rawuh rene gitu. Sehingga clear. Ah, ngoten kae sapa kae? Nggih bener. Sinten nika, Pak? Sak derenge lanjute. Nggih. Daripada mengke wis wah, malah umel-umel. Malah penak ngeter iki nggih to. Niki contoh yang bagus kita. Sertifikat. Iya. Sporadik, nek sporadik ampun ulun sini ampun ayo. Susah kalau ini kan ada datanya. Iya. Jadi ini ya. Ini boleh padok. Oh, teng mriku. Berarti enggak salah nek anu. Nah. Nek wong ngomong sampai lubang, Pak. Boleh. Tengah apa pinggir apa? Iki ndelalah nek niki kan kagungane anu, Pak. Pak Haji ngateman tanah niki. Kula mbok sene. Kula mengke usaha anu juga.
Lah iki kuwabe niki sing diopeni beliau. Mboten niki menganu mawon. Karena ngene lho intine niki kan lowong sakmene. Kok dijarke wae. Ya wis daripada iki ki nganggur tak tandurane. Kulo kan ngoten to, Pak. Intine niku lah nek beliau kan wis gedhe-gedhe kabeh kaya arek memelihara. Lah niki kan tanah kosong to niki. Tanah kosong kebetulan kan cedak dalan gede nggih to. Lah niku ya wis tak tandurane nggo intine iki ora kok percontohan ora nggo uji coba. Piye to ngrasake nanam sawit ki ngoten lho, Pak. Lah niku Pak perbatasane wis ketemu. Lah monggo mriki, Pak. Ah, ngoten. Nah, ini teman-teman semua alhamdulillah perbatasan sudah ketemu. Ini tadi dicari titiknya pakai apa ke GPS ini oleh perangkat desa dua orang ini. Ah, saya ngantek kepleset ini teman-teman. Aduh, kameramennya kepleset. Untung ya pakai siapa itu tadi. Wah. Ah, disaksikan tuan anu yang punya dulu. Siap. Pak Guru. Pas titik datang mriku nggih, Mas? Nggih. Pundi to sing menunjukkan nol iki? Ah, niki, Pak. Pundi? Oh. Tinggal, Pak. Nah, oh, niki kok, ya, niki to? Biru, Pak. Biru titik biru niki. Ha. Ya. Oh. Niki Pak Karsono pun ketemu titik e. Titik kok pojok. Nggih. Nggih. Sampean ke sana 100. Ya, betul. Sana saya 100. Ya. Oh, ngaten. Makanya ke sana berarti ya. Ikut sini juga sampean. Nggih, kanan kiri, Pak. Rasanya. Oh, kan. Oh, ya benar-benar. Iya, ya. Nah. Nah, niki nol nggih. Pak Sur, mriki jenengan salaman teng mriki. Wah. Clear iki. Kan kuwatir kok do. Nggih. Tandur iki kelewatan iki. Bibi mboten masalah nek kula pala seneng kula asal sawit mboten didoser. Ah, nggih. Diresiki sithik-sithik kita, Pak. Pala seneng niku. Nah, Pak Sur. Arahe posisine. Sik, jenengan teng mriki, Pak Sur. Cedake beliau. Niki pun titik nolnya pun ketemu, sudah ketemu titik nolnya. Di sini ini sudah dipatoki jenengan salaman karo Pak Guru sik. Ya, wis clear. Pokoke wis tidak ada permasalahan perbatasan. Weh, nggih. Nah, niki berarti posisi sing niki nggih. Niki. Nah, niku lo kan niki, berarti niki sampean juga tawani niki, Pak. Nggih, terus sampai 10 sana ke belakang. Wah, berarti elok. Kalau sana lain. Sana apa tembakannya kan sana, Pak? Enggak, sebelah sana, sebelah. Oh, lain. Makanya kula kan sebelah jalan kula mboten anu, mboten ngertos. Okay. Nek dari di tanah perbatasan Dombo. Pak Guru. Gye. Ini nanti di YouTube tak gawe judul sing mengerikan, terjadi keributan tentang perbatasan tanah. Ah. Ngono. Mohon izin kita lebokke YouTube jenengan. Berarti panas iki, Pak. Panas. Tapi berakhir dengan damai. Dengan datangnya dua perangkat. Dengan datangnya dua perangkat desa yang netral. Nah, ini loh. Ini contoh ini para sederek. Kalau kita ragu-ragu tentang batas tanah, satu ngundang yang punya tanahnya, dua ngundang pihak-pihak yang berkompeten. Nah, ini pihak desa to niki. Nah, ini kaur semua ini ya. Kadus, Pak. Kadus. Jenengan kadus napa, Mas? Kadus 1, Pak. Kadus 1. Kadus 3. Nah. Ya wilayah, Pak. Ya, ya ini Mas siapa namanya? Mas Purnomo. Mas Purnomo, ini Mas Sarjono, Pak. Mas Sarjono. Ini Pak sapa, Mo? Pak Sur. Ini Pak Guru ki sapa, Mo? Ah. Wes iki. Pak Guru padahal Pak Gurune oke. Ah. Lah, gampang ini Pak Sur iki sing di Pak Guru. Yeah. Pak Sur niki sing dipercaya Pak Haji Ngateman untuk tanggung jawab lahan sini. Nggih. Pokoke nek jenengan kali beliau iki ya wis padha karo sing duwe ngono wae. Wakile. Nggih. Nggih. Lah ini Pak Sur nanti lapor Pak Haji Ngateman. Golek patok sing permanen apa kah apa cor kae apa piye? Nggih. Nggih. Sing penting aja diutek-utek iki. Kae Mas Har kae ora ngerti wong dhewe gejekan ning kene kae. Kok malah kerja wae kae. Wah, jantenan kok. Ora ngerti nek do. Ya, do bengkerengan ning kene. Nggih. Matur nuwun sedayanipun. Nggih. Nggih, pokoke mengke jenengan tingali teng Infotran. Teng YouTube. Nggih, matur nuwun. Nggih. Ceklik.